Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bulo. Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, selamat malam, Bulo, dimanapun Bulo-Bulo berada. Iki tema hari ini iki aku arep iku Bulo unboxing karbu PE28. Ngene Mas Ulum karo Mas itu iki koncone Mas Ulum ke gak ngerti sapa jenenge kurang paham aku. Soale lagi teko mrene. Iki ngene koncone Mas Ulum, Bulo. Iki awak dhewe review PE28. Harganya berapa mas? 135. Utama kan fungsi mas bensin. 135 mas. 135. Pokoknya yo paling banter nak kene ku 150 bolo. Paling mahal iku sing nek kene ku 150. 170. Iku karbu sing yo jenis paling yo KW niku. Tapi utamakan fungsi bukan gengsi bolo yo. Saiki awak dhewe mangan niku gak gengsi. Oke? Langsung gak usah suwe-suwe, langsung di unboxing aja polo. Iki oleh apa aja kok disimak ya polo, aja di skip duso di skip. Nah, iki koyo karbune kosong, iki mbuh mereke apa polo iki gak paham soalnya kardusnya iku gak ono tulisane. Tulisane mau iki tok polo, NNI NRH AJM. Kok gak paham aku, iku kode-kode apa ini, tulisan apa gak paham aku. Wis saiki buka ae bolo oleh apa ae nek kene. Langsung disimak ae bolo. Nah, iki penampakane karbune. PE28 bolo. Iki penampakannya karbu PE28. PE. Iki situasi polos penampakannya polo. Iki nek kene iki ana tulisane. Opo iki sih? Huluk. Berarti yo melo Avenger barang iki polo. Karbu ini iki. Terus di sebelah kene ana tulisane Kehin. Oh, berarti mereknya Kehin pula. Dan di sebelah kene iki, sebelah sini iki ana tulisane PE, tapi ukurannya gak ana ikune, gak di kei tulisan ukuran. Di kene iki ana nomor seri ini pula, cuman gak ketok. Yo gak ketok pula. Oke. Situasi mana dengan harga 135 oleh kok ini polo PE28 KW, tapi KW gak apa-apa lah, KW penting fungsi polo. Oke, fungsi. Terus selain karbu oleh mana manipol karet ini polo. Manipol oleh mana selang warna hitam 2 biji ini kanggo bensin, kanggo pembuangan polo. Nah, iki bensinnya, iki pembuangannya polo. Nah, biasa yo, sing pembuangannya gak usah dikei polo. Biasa dikelen iki nih, di karo arah-arah iku. Iki setelan gas itu di sebelah kanan, terus marungunu RPM itu di sebelah kanan dulu. GP kayak gini ki aku gak iso iku polo ya, gak iso nge-review PJ MG ini polo ya, soalnya ini gak melok duwe gue mas-mas iku jika mau nge-review hati ini ya segini aja. Lalu sampai takon iki ya duwe satu seket oleh karbu ya apa ya sih ini polo. Wis iki recommended iki kanggo dana-dana pelajar, dana-dana sing koyo yo kebutuhan akeh lah polo. Iki recommended banget kanggo arek-arek. Oke, disimak terus video-video selanjutnya, aja lali like, comment, subscribe polo. Oke, selamat siang. Dilanjut posone aja sampai iku polo, aja sampai batal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.